cukat trampil tenggina Sang Prabu Bathara Rama ngasta wujuding Kyai pusaka Guwa Wijaya kacarita winatek mantrane Guwa Wijaya brol kaya laron ana cahya kang gumolong warnane biru nenggih cahyane panah naraca ana panah 1000 cacahe nrates marang Dasamuka ingkang mangewu cacahe putra warikat sirna maragalayu punjere Sang Dasamuka ketaman wujuding pusaka Guwa Wijaya pecah kapisanan. Bas! Anyar kara cahyane membui kusumayu agawe wiwaha kandes luas sak solae gandrung-gandrung rinung luruh lereh tanjua rehi tinon saking tebian leresotya satu bandaku ya donyaku ya ngamalku dewi kaya rontok atiku yen to aku nyawang kelawan kowe Sinta senajan kowe mungkurke karo aku ora ketang sak gebiaring tatik aku iso ndelok kelawan socamu kang indah sulistring warna Sinta Dasamuka mara gage balekno aku Dasamuka aku dudu jodohmu Dasamuka Sinta jodon kodrating alam pancen kowe dudu jodohku ning alam donya mbok menawa Sinta kowe dadi jodohku besok yen aku karo kowe temekaning pati kowe ngerti apa ora anggonku mlabuhi kelawan kowe negara Ngalengka sentak tumpes tapis tanpa sisa kawulaku katut negaraku remuk kanggo mbelani karo kowe sepisan meneh aku arep takon karo kowe apa kowe ora gelem ngladeni kelawan berantanipun Kakang Yayi yen aku iki arep sembrono karo kowe wulan-wulanan manggon ana ing negara Ngalengka kowe wulan-wulanan manggon ana ing Taman Argasuka kowe tak senggol wae ora kowe tak senggol wae ora ki nuduhke yen tresnaku karo kowe abote ngukuli bumi Sinta Sinta watu kang atos wae iso pecah lho kok kowe watekmu kok ngungkuli watu Dasamuka jenenge wong tresna kuwi ora kena kinaya ngapa Dasamuka aku ora tresna karo kowe tresna kuwi jalarane saka kulina
Ning nek kowe kulinan ora nyawang aku njuk piye lehmu tresno? Aku ora sudi nyawang kowe. Dosa muka balekno aku menyang Rama Wijaya. Rama ki wong ora tanggung jawab. Rama ki ora tanggung jawab. Aja kok sengguh yen to aku iki nyolong karo kowe mbiyen jamane aku dusta kelawan kowe. Aku ki mung nemu, aku ora nyolong. Mergane kowe bocah wedok dhewean ning tengahing alas. Sing lanang ora tanggung jawab. Bolane tak jipuk dening aku. Nek wis kaya ngono niatku apik kenang apa ora mbok tampa. Caramu sing luput Rahwana. Aku ora gelem karo kowe sing ngene. Tekaku rene aku mau ngarep pamit karo kowe. Pamit bab perkara apa? Dina semengko aku arep maju ning paparangan. Ing wektu dina iki aku arep maju ning Kudup Sari Palwaga. Majune aku mesti temekaning Pati Sinta. Ning aku njaluk kudangan karo kowe. Njaluk kudangan apa Rahwana? Sawangan aku ora ketang sak gedhewing netra. Sawangan aku ora ketang sak gebyaring tatit kanggo sanguku aku mati. Yen to aku mati si gandulan nyawamu Sinta. Mara gagih Sinta. Mbok menawa iki jalukan terakhir kanggo kowe. Aku ora iso mengku kira apa ning aku wene ana kasempatan kanggo nyawang lawan mripatmu. Rama bangsat. Pokok asu tenananku. Sinta barang ngerti aku tumekane ngarep pamit mati nyawang lawan mripatku lho malah nangis. Kamu kowe ngerti kok, yen ana wong wedok nangis aku paling ora iso kok. Nggih. Kesanipun dos buntis mundur kok. Jiwaning satriya aku kok. Tak prajangane dhewe. Hei, Rama mati tening tanganku kowe Rama. Wow, aku ngeling, Gus. Kumulonawara megara membo baharara kusuma kang mangambar arum Anoman kula Raden mara gage sawangen ana buta pawakane ipel-ipel buta kok tobrut niku buta napa Adel ora Adel kuwi sapa wah jenengan mboten ngertos niku artis ngerti artis kok ngendi wah kula mengikuti IG-nipun Sepil ya Anoman oh nggih siap nggih mungkin kula share teng jenengan nomor BA-ne pun dos pundi ora usah oh nggih siap pripun kae jenenge Mandaruki kalih Ratamejaya nika sinten kae kusire Kakang Rahwana weh lan Allah kusir kok kembar kusir kok wayange Prada candhaken ya Anoman ken sabetan iki iya wit sore urung sabetan oh iya siap candak ora rambute krincung sikile war oke apa ngene ngomongi lah hati-hati akeh kera di sini iya ke jenenge Mandaruki ndanger kowe nyong Daruki apa dahar turulan laki laki-laki punya cerita
Ranoman nggih. Ranoman kan majeng bawur kelawan si Garing rasa metu-metu iki lakon serius lho iki. Serius mbah si Adel. Ora yo ngumumi to. Wong iki grincung sikile dukumbung ora mati nggih. Kethek putih ki sing tau sowan taman Sintu arep dijak mulih iki ya. Konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi getih bongo neneng. Bongo neneng. Sapa kowe Mandaruki aku? Aku Rata Mejaya. Oh, ladalep. Kang, kowe sing kakangku. Oh iya. Kang apa yayi? Gigit sung pengapit nuwun calake marang swarga pandangan kowe bae sing perang yai. Widyan keparat Anoman meneh. Negara ngalengku ora ana apa-apane. Rama, ora usah ndatak. Tanggung. Ora usah ndatak munyuk elek kang urang tata endi. Rama kon medhun. Tanti ngono iki dosamu kancamu parat. Amuk Sramrata Jayabrata endi Prabu Rama? Maju parat. Anoman, mundur Anoman.
Polo kang tumingal perang campo samyama dalih wong lerat atit wileding kota lerat atit wileding kota Bos pundi Raden Gunawan dudu adepanku ya dudu adepanmu mara gage temeka munggah marang negara Pancati Dendha sinuwun Prabu Rama ketiwasan sinuwun Prabu Rama Pun wilah ing awigi namastu nama sidam sidis karing bawana langgeng Gunawan drumujuk tanpa larapan ambenganmu meler mingkus keringetmu dlaweran ana apa Gunawan paran pawartane kudum sari parwaga peperangan Utarayana piye Gunawan Duh sinuwun punden kula sinuwun Dewaji punden kula. Kepangaran kula badhe matur sinuwun. Iya bab perkara apa? Kawontenan ingkang manggen wonten ing Perang Utarayana manggen wonten ing Kudum Sari Parwaga dinten samangke. Negari Ngalengkadiraja ngetingalaken Senopati Agung ingkang nami Indrajit Megananda. Indrajit paran pawartane piye Gunawan? Indrajit sampun pikantuk berkah pangestunipun Paduka sampun kula singkiraken lantaranipun panah penggaris. Piyambakipun sampurna dados mega mendung. Kuriwusnya Indrajit menika sampun gugur. Ngemprong-ngemprong kaya singa barong Kakang Mas Dasamuka. Nggih namung Paduka ingkang saged anandingi sinuwun. Dasamuka maju ning palogandaran inggih. Iya, mbok menawa iki minangka dadi pungkasane perang Utarayana. Lanjur ingsun kudu kepiye Gunawan? Mangke kula badhe matur panjenengan kedah majeng langkung rumiyin. Dipun arampungi cara kasatriyan. Iya. Yen teka pancen kaya mangkono, pangestumu kang tak jaluk aja salahno aku Gunawan. Mboten sinuwun. Kula namung nderek dhumateng dawuhipun Paduka Kakang Sumarabadranaya ndara kula Prabu Rama Wijaya dos pundi pangestumu kang tak jaluk panjenengan saged merdaya pati Dasamuka sami kemawon nindakaken dawuhing Gusti kang sinebut amal makruh nahi mungkar kula keproki mugi-mugi slamet kanthi teken rahayu Den Laksmana Widadha milu aku inggih Kakang Prabu dumati di Ramawijaya woi iki menungsane
Anjana lakuning angin guguranganing arga pandaku ya dunyaku ya ngamalku dhewe iki menungsane sing digandrungi jarene titis Sang Hyang Bathara Wisnu sing jarene Wisnu 1000 taun ganti manembah boh bel kedes Rama negara ngalam kok ora ana apa-apane mung kari jentan Brewang Prabu Dasamuka Iwang Sukmadi luwih payungana jiwa ragaku Dasamuka ora usah ndadak sira ngemprong-ngemprong kaya singa barung ana apa wani goleki krawan Prabu Bathara Rama tak tantang adeg-adegan anane saiki mung Rama karo Dasamuka mok minangka iki dadi peperangan Utarayana kang pungkasan he Rama aja kok sengguh aku iki seneng karo bojomu Sintarama aja kok sengguh Dasamuka iki nyemeh ngarep nyenengi wong wadok sing kaya bojomu iki aku ora butuh Sinta. Ngomong. Aku ora butuh Sinta, wektu dina iki Sinta bakal tak balekke. Mung ana syarate. Sing tak jaluk bali negaraku kelawan kawulaku, marakake balekno Rama Parat. Rama! What? Go! Hey! Whoa! Hop! Hey! What? Oh! Suara boy. Hey, Rama, maju. Witian Rama aja kirang-kirang gemuyu aja kok senggut Dasamuka iki kalah tanding karo kowe apa sing katon mantra maci Triwikrama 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 Rama maju ae Rama Yeay!
Woi! Ayo Rama maju Rama. Iya. Pandaku yo dunyaku yo ngamal-ngamalku dhewe. Eh, Rama, dosamu kok tanti ngono Rama. Anoman. Nggih, Raden. Napa Gunawan ngendhek lawan laku ningsun. Ampun dipun lajengaken. Kakang Prabu Rahwana menika mantra majid Triwikrama. Dados mangewu cacah dasa muka. Sarate kudu piye? Kakang Prabu Rahwana Raja menika saged gugur menawi lantaranipun setunggal pusaka yang nami pusaka Naraca. Inggih para Rahwana ingkang cacahipun 1000 kedah dipun perjaya pati setunggal mbaka setunggal lan punjere Rahwana kedah dipun tamani pusaka Guwa Wijaya. Sak sampunipun pusaka Guwa Wijaya sampun linepas marang hanggane Kakang Prabu Dasamuka, Raden Anoman kula aturi mantra majid Triwikrama mbedol gunung ingkang nami Gunung Rungrungan. Aragane Dasamuka dipun blegi gunung supados sirna Margalayu. Sing ati-ati, Gus. Dawuh Raden. Priwusna kemengko Triwikrama bedolen gunung urung-urungan. Lan tibanana marang aragane Kakang Prabu Dasamuka ning kowe durung rampung. Lho. Lajeng kados pundi? Uriwusnya wis ketiban gunung urung-urungan ki mau maragake gendongen. Aragane Kakang Prabu Dasamuka miber marang jagat. Aja pati-pati sira mudhun yen to aragane Kakang Prabu Rahwana durung entek dipangan jaman. Yen to nganti ana rambut siji kang tumiba marang bumi mundhak dadi sangaring bumi nyun tambeng pangestu.
trampil trenggina Sang Prabu Bathara Rama ngasta wujuding Kyai Pusaka Guwa Wijaya. Kacarita winatek mantrane Guwa Wijaya brol kaya laron. Ana cahya kang gumolong warnane biru. Nenggih cahyane panah naraca ana panah 1000 cacahe. Nrates marang Dasamuka ingkang mangewewu cacahe putra warikat sirna maragalayu. Punjere Sang Dasamuka ketaman wujuding Pusaka Guwa Wijaya. Pecah kapisanan. Dasamuka mati dening tanganku kuwi Dasamuka. Ayo,
tas